matur sembah nuwun tanpa upama ya diaturake yen sing nyuwun caping gunung didhisikke ya nak ya mengko ndak wektune entek caping gunung monggo Mbak Anting Lambangse ya isih ngarang-arang melu ning anggere ning Jakarta mesti melu lah ya ya ora apa-apa ayo Mbak Anting Lambangse ngaturake caping gunung ya jumeneng monggo klintang-klintang numpak andong bel klingklong Sugeng dalu Pak De. Hah? Ya sugeng dalu wis ora apa-apa undang Pak De Mbah sakarepmu. Ya sugeng dalu Mbak Anting iki meneng-meneng putra dalang lho no, putra dalang. Putrane Mas Sun Gondrong saka Tulungagung. Oh. Ning sekolahe ning Yojo. Terus ya sembangane mula-mule melu bapakne luwung melu aku wae sing cedhak. Oh iya. Tur ya wis dititipke karo bapakne Mas Sun karo aku. Oh iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Ayo nembang Ting. Napa? Hah? Napa? Caping gunung kok napa piye? Caping gunung. Heeh. Caping gunung gagrak Madura. Ya. Madura. Diaturake. Bawani sing apik. Ya. Dikeploki kok malah cincing. Pancen apik tenan Jasdi. Nek muni nembang ngono suarane dan mendayu-ndayu. Nek wonge jan leteke. Mosok tasik letek Pak De. Piye? Tasik letek wae. Raimu ya dinae perawatan ping pira wae ya rupa tetep ngono kuwi. Iya. Ora bakal iso resik. Jenur nganggo keruk barang. Lah nggih nganggo keruk Pak De. Iya, kan keruk kuning ya. Kuning Radin. Ya rada beda ya bawane mak beda. Terus kembang no
Piye kuwi ngapa? Mboten napa-napa, Pak. Oh, tak kira Ngene iki kok kemeng. Wong sing nyuwara cangkeme kok sing kemeng tangane. gringgingen. Oh, terus Panas ujan lengaling sayang Capi gunung ya kanca-kanca mangga ayo Mas aku lambe wiyaga kon muni sayang kok wagu. Iya. Terus make binek ka make binek laben laben lake napa Pak Di? ngomong apa ki mau terakhir mau Lake ini napa Pak Di? Saru ora saru wis nek radong malah rasa ngerti wis inu menason berse Madura ya Mbak Anting. Nggih Pak De. Diaturake. Yuk. Ki jaman kendange mau ya di sore mau dites ya apik banget ya bareng pentas malah ora muni kok mesti ngono ya no? Iya monggo syukur bisa
Pak. Apa? Banter. Ya ora apa-apa. Buanter kuwi nek cara Jawa Timur. Buanter. Alon bae to Pak De. Heh? Alon. Aja aku sing tok jaluk alon, sing ngendang iki lho. Iya. Kowe nek wis suwe ra ketemu rase karo sing ngendang to. Iya. Mas. Mas. Mas apa? Mas. Mas Denko. Mas Denko. Heeh. Alon mawon, Mas. Alon-alon, Mas. Aku iki dhewe ning kene. Ora apa-apa kowe kancane kok dhewe piye? Aku sing joget klenger, Pak De. Heh? Klenger. Ya sing diangkah Denko pancen kowe bendang klenger. Iya. Alon-alon ya Mas Den. Iya, Dek. Mas Den. Iya. Iya, mangga. Syukur bisa Lah piye to? Sik apa? mau aku nyanyi Kok karemu piye to? Alon kleru cepet kleru. kalonen. Kalonen ya. Ya kalonen. Nah, tak tumbuk tumblang ngono semono ya. Ya rada cepet sithik. Oh iya, iya. Yo. Saya sepiro Pak De. Mangga, aku ra dong kok dadal sepiro. Yo. Syukur bisa Ya ngene iki iramane ngene iki. Malah nekakak ora. Iya kan aku perhatian to Pak De. Karo sapa? Kalau penabue. Nah, Ya Mas, ora meng lho nyapa kok he? lah iya to ya. Kowe iki dibanterke kebanteren, dialonke kurang banter. Kula mboten baleni lho niki. Wis rasa ra apa-apa. Yes. Ya. Nggih,